Iso nyanyi kok cah iki? Anu, mau niku teng rada mboten sae ngoten. Tak kei larutan. Piye? Masuk ora? Nyo paringno, Mbak. Aja kowe sing paringne. Nyo. Anu wau watuk-watuk gek mboten Arek mari mbake. kan. Yes. Lha awake dhewe kok. Sampeyan kan nang man nyanyi lho, Mbak. Nang kene kudu nyanyi. Ora wis, heeh. Wis salamo, Mbak. Salamo, Mbak. Lek di aku aja gelem. Gelemen. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten namine? Cindy. Cindy. Nggih. Omahe ngendi omahe? Belik Watu Limo. Belik. Nggih. Wah, Masya Allah. Ya waduh, ngadeg kowe Mbak. Kok syuting ra ketara lho delok to. Nah, sing nyoting lho Byung. Nah, wis ngono ya, ngono wis. Bujul sampean rada dengkluk kok ngono, ngeling-ngelingi. Ngenten mawon. Watu limone ngendi Belik? Nggih. Belik iki karo pasaran kuwi adoh ora? Sawar Seribu, heeh. Tebe. Perbatasan kalih Gandusari. Gus. Oh gini, berarti lewatmu Gandusari. Nggih. Sampean mung rene wong pira? Gangsal. Wong 5, montoran apa numpak apa? Nggih, montoran. Oh alhamdulillah, wedok kabeh. Nggih. Hati-hati ya golek mulih, Mbak. Nggih. Oh udan-udan ngene iki, Beh. Ya Allah, aku ya ngono. Weh, tak sayang-sayang lho, piye lho wong-wong jamaah aku tak sayang-sayang kabeh, tak kono ati-ati. Kowe rasa suudon. Modelmu. Umure pinten, Mbak? 16, ajeng 17. Arep 17. Nggih. Kelas piro? Kelas kalih. Ning ndi sekolah? Teman. Man kene? Nggih. Oh, man kene. Nggih. Layak rasing wajahmu. Aku tau ngisi ning man petuk sampean to. Nggih. Yo, sampean sing nyanyi ke to? Sing nyanyi apa anu? Sing ngadeg niku. Piye maksudnya? Maksudnya piye maksudnya? Sing tak celuk. Nggih, dek nunik nggih. Oh alah ya Allah. Lah ya, aku lamat-lamat ngono lho, Cah. Kok tahu petuk alhamdulillah. Sampean rene ping pira mriki? Niki wau. Oh niki wau Nggih. ya Allah. Kok watu 5 mriko? Mboten niki wau bidal saking pondok. Sampean mondok nang ndi? Teng Darussalam. Alhamdulillah muga-muga dadi santri soleh Mbak ya. Amin. Nah ngene lho Cah, golek bojo ciri-cirine sing ngene mondok, ayu. Wis, heeh. Ya wis, Mbak. Sopo iki? Rukun Islam wis nyo, kita paringi kudung kok, ndang. Sampeyan pilih buku apa rukun Islam? Ora, Dik. Pilih sik kleru sik. Pilih buku apa kudung? Nyumbang gakne mawon. Ya Rukun Islam mawon. Iso nyanyi kok Cah iki? Anu, mau niku teng rada mboten sae ngoten. Tak kei larutan. Piye? Masuk ora? Nyo paringno, Mbak. Aja kowe sing paringne. Nyo. Anu wau watuk-watuk gek mboten Arek mari mbake. kan. Yes. Lha awake dhewe kok. Sampeyan kan nang man nyanyi lho, Mbak. Nang kene kudu nyanyi. Ingkang ngiringi benten mboten saged. Lho. Cah iki profesional kabeh, dangdut oke. Jaranan lho, oke ya Cah. Lah ya mau trimo selawatan, Mbah. Lagune wis ya, wis. Ndak apa-apa ya, Nyanyi ya. Ora Mbak iki. Apa kae kita omongne. Rukun Islam wau mawon Gus. Nyanyi engko tak sangoni. Ya. Penak suarane bocah iki tenan. Sapa sing pengen nyangoni kowe jajal sapa ngacungo. Anak soleh ya, anak soleh Mbak. Engko gende wangi cah-cah lho, gende wangi cah-cah. Oh sik madosi, heeh. Apa? Wis sampe jagong santai ngono awake dhewe. Engko ngerti-ngerti lak teko jam 11:30 iya to. Wis ngene.
Engko ngaji neh. Udan-udan iki atuke penake nggih gayeng ngene. Pokoke jagong gayeng ngono ya. Wis ngene wis. Dilokne ya bene. Sopo? Wis ah? Apa, Mbak? Apa lagumu apa lagumu? Selawatmu apa? Alamate. Ya wis, alamate cah, gas. Ya, heeh. Aku tak leren ono karepku nek sing nyanyi, aku tak leren, ya toh. Engko kabeh meri engko. Cerita. Nyoh.